Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sakti Ranggadewa. Saya akan 34 dari kelas 11 IPA 4 dari SMA Negeri 1 Karanganyar. Di sini saya akan berpidato dalam berbahasa Jawa. Selamat menyaksikan. Hitung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winantu ing pakurmatan, Bapak lan Ibu guru ingkang kula hormati, ingkang winantu ing pakurmatan Bapak lan Ibu guru staf karyawan-karyawati. Dalasan kanca-kanca ingkang winantu ing kabagyan. Puji syukur konjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung amargi sampun diparingi rahmat lan hidayatipun dateng panjenengan lan kula. Selawat serta salam mugi-mugi mboten kesupen dateng junjungan ageng kita yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing kesempatan puniki kula badhe ngaturaken sesorah ngenani babakan pentingipun kebugaran jasmani kangge para pamuda lan pamudi. Akeh jaman saiki para pamuda lan pamudi iku lali marang kebugaran jasmani ketimbang olahraga, padha pilih dolan HP utawa gadget. Bocah-bocah jaman saiki niku sing sering nggunakake HP utawa gadget iku nggih bocah-bocah SD utawa SMP, uga bisa bocah SMA. Kebiasaanipun sing dilakoni utawa sing ditindakake marang dolanan HP utawa gadget niku nggih dolanan game. Nggih. Terus fitur-fitur sing canggih sing ing jero HP niku nggih saged narik perhatian para pamuda lan pamudi. Nggihipun game sing ing jero HP utawa gadget niku wau nggih nyenengke lan seru. Ngoten. Dadose para pamuda lan pamudi niku luwih tertarik dolanan HP utawa gadget. Apa maneh dolanan game bareng kanca-kanca utawa onlinean. Uga ana dampak utawa akibat saking HP utawa gadget iki wau. Nggih sakmenika umpamanipun wong utawa bocah sing dolan HP ning boten bisa ngatur wektu utawa boten bisa ngerteni wektu. Niku nggih saged nyebabke gangguan ing saraf. Terus internet lan kuota utawa wifi niku nggih kaya dene sega lawuh lan ombe. Dadosipun menawi gadah HP utawa gadget nanging boten wonten internet napa kuotanipun nggih padha sami mawon HP-ne niku nggih mati ngoten. Terus biasanipun sing bocah-bocah sing keseringan dolan HP utawa gadget niku mboten duweni jiwa sosial sing apik. Nah, niku bisa ngrubah karakteripun bocah. Nggih. Luputipun dampak ala utawa negatif saking HP utawa gadget, nggih wonten dampak sing positif, ngoten sing apik, sing sae. Nggih sakmenika misale kita bisa ngertos informasi utawa berita-berita sing nembe update saiki. Ngoten. Terus nek kangge pelajar niku bisa didadekne utawa didadosaken media pembelajaran lan sak piturute. Kita sebagai pemuda lan generasi penerus bangsa kudu bisa ngimbangi antarane jasmani lan rohani. Loh, maksudnya pripun? Maksudnya nggih menika jasmanine apik nggih rohanine nggih apik ngoten. Jasmani misale pinter akademik ananging jasmanine mboten sae, sakit-sakitan terus, lara-laranan terus. Nah niku nggih mboten apik ngoten. Terus ketimbang dolanan HP utawa gadget niku nggih nyempetke wektune kanggo olahraga. Sakluwihe nggih paling ora seminggu pisan ngoten. Nggih nyempetke nggih olahraga utawa nglakoni aktivitas sing ana hubungane karo kebugaran jasmani. Kebugaran jasmani niku manfaate nggih kathah. Saged nyegerke awak. Terus saged marakne awet muda nggih ngoten. Terus otot-ototipun nggih
napa niku mboten kaku ngoten. Nggih niku. Kesimpulanipun yaiku ora mung rohani tok sing dipentingke, ananging nggih kudu diimbangi kalian olahraga supados napa niku saged jasmaninipun nggih saged dados sae ngoten. Terus para pemuda kudu nduweni jasmani sing apik, teratur lan rohani sing mantep. Iku bisa kanggo nggih bekal masa depan. Nggih cekap semanten sing saged kula aturaken. Nggih niki perhatiane nggih matur suwun. Menawi wonten salah-salah niku saking kula nyuwun pangapunten. Nggih, cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.